gede-gedene sakmene. Kayak yo barang iki sepiro ta bulian. Aku sensor kapas. Kowe men kapok wae bocah iki. Aku ki kene iki lho Mas barangku ki sepiro ning ngetokne Joko sakmene iki. Saudara dalam ndodoan tapi dolake kempok. Sing nandur timun blenek-blenek iki sapa mbokne? Putar-putar. Kosek. Sing jawab kudune Pak Eko. Piye Pak Eko? Hah? Sing nandur sinten? Sing nandur ya bapaknya lho. Oh. Sing nandur kuliah. Kaya jok ora nganggo bu ngono lho. Sing nandur liya. Nek nganggo bu kedawan. Bune, kene bune. Selamat bune kulma yo nom tenan. Weh, iki mah nandur rezeki lho. Budaya kita enggak jadi bebas di sini. Betul. Neng rajek kok ya iso dadi ra oleh mergane apa Mas kok. Ana wong serik mergane KS pentas terus. Wis kuwi wae. Kenapa? Sejak buat iki nyu kudu. Aja lali. Coblos kuliah. Coblos. Iki KS sesuk pentas cerak omah. Mas Yogi, aja lali. Bangkiannya. Passwordnya apa, Bu? Sekar, bapiane nasib ngarep bapia lia. Lia. Coblos kuliah. Sesuk pentas maju Cambia. Aku njaluk dikawinke. Nek awan-awan kok ya njaluk kawin iki sing arep dikawini sapa kebo? Dinikahke. Yo. Rasa kata Pilih prawan kulon kali wae. Sidro. Hei, juga sejak.
tahun nembok